Kalau Tuhan menciptakan dunia dalam tanda petik dengan sempurna seperti yang dibayangkan Tuhan, berarti bahwa jalan cepat kan kita membayangkan bahwa kenikmatan atau pengetahuan atau apa segala macam itu kan di depan itu. Ngapa tidak gini? Semua yang ada di belakang itu memori, semua yang ada di depan itu imajinasi. Fakta yang ada sebenarnya yang terjadi saat ini. Wis iku nikmati ya. Kowe nak tekan ya ora entuk piala saka Gusti Allah. Ora tekan ya ora dihukum karo Gusti Allah. Meng mlakune sepiro ngono wae. Dan yang menyenangkan kuwi kan usahane mesti. Ayo gak seru ora tekan. Sorry lho aku susah lho Gusti. Aku wis maksimal iki. Jenengan kayak modale tangkine bensinnya wing sakene. Ya maksimalku tekan sakene tok. Dan tidak semua orang punya modal tangki yang sama, nyun sewu. Jadi tidak ada satu rumus yang berlaku untuk semua orang. Ngopo-opo gunane Gusti Allah gawe wong berbeda-beda kalau rumusnya sama. Tidak ada Tuhan menciptakan ciptaan sia-sia. Artinya semua orang, semua ciptaan pasti punya uniknya sendiri-sendiri. Nek ra unik nambah pengalaman apa? Jadi kan serunya tuh bukan menurut saya ya, serunya itu bukan tentang sampainya. Serunya tuh perjalanannya itu loh. Aku sampai sini iso ngopo, aku sampai ini iso ngopo. Rasa nafsu. Saiki bayangke kowe jenengan iso takon apa cara paling efektif? Apa cara paling cepat untuk bisa mencapai kesadaran? Kowe bayangke perasaane Sunan Kalijaga. Kowe pengen guru karo aku. Lungguh neng kene tunggoni. Ayo iki. Tekan aku rene. Batine lho bajingan asu ngopo iki aku diajari ora ngaji ora. Ngoke ora ngasih lumutan meng nunggoni kayu ngene iki. Prosesnya kapan iki? Ono ora jalan cepat. Masuk. Oke tunggoni iki tongkatku. Jalan praktisnya enten mboten. Shortcut-e ono ora iki. Ini bukan soal sampai. Karena kamu juga tidak akan pernah sampai. Nyon sewu. Ketika kamu tahu kowe ngerti jenenge horizon toh. Horizon garis di ujung itu loh. Uyaan tekan mati kiamat lah pernah bakal kecekel. Karena setiap kamu bergerak, horizonnya ya bergerak. Sampai modar nek kowe iso kecekel horizon. Kowe obah horizonnya bergerak. Tapi kenapa kita harus melihat horizon? Nyun sewu, ana ayat. Akan kami tunjukkan di horizon di dalam dirimu dan dalam dirimu sendiri bahwa kebenaran ini tidak bisa dibantah. Wah, aku rapal Quran tapi boleh ana ayat itu. Aku kenal karo Quran soalnya ora apal. Wah, nyun sewu lho iki. Ini makomnya beda iki. Nyun sewu. Nyun sewu iki. Jadi nek takoni angka pira ora ngerti nek rupane paham aku. Jadi intinya ngomong seperti itu. Jadi itu juga ada makna yang berbeda bahwa kowe nguyek cita-citamu itu hanya terlimitasi oleh pengetahuanmu. Ketika melakukan perjalanan, pengetahuan dan pemahamanmu berkembang, cita-citamu bergerak meneh kok mesti. Ketika kowe duwe motor, ngimpimu berubah mobil. Ketika kowe duwe mobil, ngimpimu berubah bojo papat. Ketika kowe duwe bojo papat, ngimpimu berubah iso ora nom meneh ya. Tetap akan bergerak terus itu kalau ngomongnya imajinasi ke depan. Tapi kita penting yang namanya imajinasi bukan untuk mencapainya, tapi untuk agar kita punya orientasi. Manusia ini penting orientasi. Karena tanpa orientasi tujuan kita tidak bisa menentukan mana yang lebih primer, mana yang lebih sekunder. Neng mak yah Wonosobo kok ya. Ono sing takon arek-arek. Mas aku lagi kuliah, aku lebih baik belajar apa lebih baik rabi, Mas? Jawabanku sederhana. Kowe ndelok 2 tahun kemudian gendong anak apa lulus kuliah? Jajal delok awakmu. 2 tahun kas kowe pengene piye? Pengen gendong anak, ngopo kuliah? Wis gak rabi kono. Tujuannya pengen nyekel ijazah. Yo, rabine pacarane engko sik rampung iki kuliah. Mana yang lebih penting antara pacaran atau kuliah? Itu tidak bisa ditimbang kalau kamu tidak punya hakim yang di depan iki lho. Karena ngendi pengen ngendi. Pada posisi di mana? Pentingnya horizon kuwi ngono kuwi. Nek kowe ra duwe horizon disediakan oleh yang namanya agama. Karena ngendi yo mengarepe ana surga neraka wis rasa ngarang dhewe. Tapi konsisten, aku ngelakoni iki tak nuju surga karo neraka. Karena kalau tidak bisa menciptakan hakim sendiri, tidak mau menciptakan hakim dirimu sendiri, jadi disediakake karo Gusti Allah hakim sing jenenge surga neraka, sing jenenge
akhirat dan seterusnya. Hakim sudah disediakan. Jalan cepatnya mati. Cepet iki. Gak sampean wingi ojo mati sik, PR sik akeh. Ayo men menderitane luwih dawa ngono lho maksudnya. Menderita kuwi nek ana kancane iki lho lumayan. Golek kancane. Dhisik engko mati. Tenang ae. Ndak berarti kan ya yang disampaikan Mbah Nun iki ya makjel pas ngono ya. Ya torekohmu itu ya perjalanan hidupmu, apa yang menjadi proses hidupmu itu ya torekohmu. Wis gak usah golek toreko liyane. Secara eksplisit kan itu disampaikan dan itu iki kan dipertajam sampai Mas Sabrang mau itu bahwa gak mungkin Tuhan memberikan shortcut untuk semua halayak untuk semua jawaban kunci siji digawe kabeh. Lah kaya ujian sekolah. Aku justru ono ngene iki, nek kowe dikai shortcut, kowe justru waspada. Karena perjalananmu bisa lebih jauh daripada itu tanggung jawabnya. Kowe kudu nek kowe pahame 3 tahun karo sing pahame ming 3 dina, sing paham 3 dina kowe deg-degan kuwi kudune. Kenapa? Karena dia punya tanggung jawab perjalanan yang jauh lebih panjang daripada yang dikasih pemahaman 3 tahun. Gak usah diterus no Mas. Dan ora iso ngene kuwi ora iso ngatur pemahaman. Wis jelas konsepe Farzukti Fahma. Pemahaman kuwi rezeki sing Gusti Allah. Wis, yang bisa kita lakukan apa? Mencari pemahaman. Ora. Setor-setor pengen paham. Gusti Allah terharu, ya tak paham ki. Kuncine kabeh ki Gusti Allah terharu. Wis kuwi wae lho. Iku mau fajar di fajar mau. Kan dibalik itu ketika mau agak mau sing ngei asu mau apa pelacur ternyata Gusti Allah terharu jawabannya di fajar mau. Iya berarti Gusti Allah hatiku terharu makanya mlebu surga Mas yo. Nah iya begitu paham tambah dredeg. Itu sebenarnya kunci itu pemahaman itu tak dapatkan di depan Ka'bah. Karena ketika berjalan umroh pas kuwi, aku mengalami panas yang luar biasa karena aku nyeker bagian sholat yang bagian panas. Iki opo to maknane? Tapi ketika aku ngelakukan itu kok semakin loro semakin nikmat ya. Oh, soalnya sing tak lakoni iki golek harune Gusti Allah. Jadi semakin loro lho Gusti. Loro iki tenan tak lakoni terus iki loro lho iki Gusti. Dadi kaya cah cilik sing loro lho iki merajuk iki lho. Itu kemesraan yang aku dapatkan dari pengalaman itu. Nek loro sebagai loro sendiri ya melayu aku. Ngopo mi loro-loro ra cetha. Tapi loro diberi konsep bahwa aku gelem nglakoni iki. Karena Gusti Allah ngopo aku ngambung watu ireng ngopo nyembah Ka'bah. Ning ngarep panas kaya ngono. Nek ra karena Kanjeng Nabi sing ngomong Gusti Allah ra bakal tak lakoni. Tapi karena justru alasannya itu jadi iso bukan sambat, merajuk di tengah jalan. Aku rene gara-gara jenengan lho, panas lho iki sikilku. Mlepuh lho iki. Loro banget lho, tak lakoni lho iki. Iki lho. Dadi bermesraan dalam area itu dan menurut saya itu jadi sumber yang tak berhenti sampai sekarang untuk ngelakoni apa wae. Semakin abot kuwi ono semakin senenge dalam tanda petik, bukan aku golek abot yo. Tapi wah abot banget iki. Abot to Gusti. Sambil ngono ki lho. Engko dadi nek nang kuburan mati ditakoni siapa Tuhanmu, antil raimu lho. Ngono malaikat takon siapa Tuhanmu, telek aku lakoni iki koyo ngene iki urip wegah aku asline. Iki gara-gara aku gak Gusti Allah iki. Sik takon Gusti Allahku sapa? Kaplok raimu lho. Kuwi cita-citaku tenan kuwi. Cita-citaku nek mati ditakon malaikat jawabe ngono kuwi. Karena bukti dari jawaban itu tidak keluar dari mulutku, tidak keluar dari konsepku. Iku wis kudune terrefleksi dalam perjalanan uripku. Iki abot tak lakoni gelem ngene iki. Kuwi nek ra karena Gusti Allah iki njuk kowe takon Gusti Allahku sapa? Cuk. Ngono kuwi.